kabeh bayi lahir niku padha. Tapi pas gede mboten po padha. Pas mati mboten po padha. Bar mati mboten po padha. Jadi menungsa niku padha. Tapi ora padha. Nek Kanjeng Nabi kan basarun laisakal basari. Lah menungsa niku padha ning ya ora apa padha. Daya padha. Mesti lahir teko ibu lu menungsa. Ora ana menungsa lahir kok bapak itu ngene. Menungsa. Metune iku ya padha. Cuman ana sing lahiran, ana sing angkatan ngono ta. Nek lahiran niku normal metu dalane. Nek angkatan niku sesar. Mula bocah nek sesar niku mboten enten petone. Lha nggih. Bocah nek sesar niku mboten duwe weton, wong ora metu. Dan niku mboten iso di makabah. Mboten iso disantet wong. Itu aneh. Nggih, niku. Jadi ini kok ono. Jadi onten kelahiran tanggal ono angkatan diangkat tau niku. Jadi bejo wong nek lahir sesar niku mboten iso dipelet nih. Wetone apa? Ora ndek weton wong niku ora metu kok. Engkang angka sepindah badhe kasampaaken dumateng beliau Al Mukarrom Kyai Haji Ahmad Muafiq. Dumateng beliau Al Mukarrom Kyai Haji Ahmad Muafiq wekdal kasemanggaaken. Wa sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi pemen tabi ombik sen lewil kiamah. Setoyo alim, setoyo ulama, setoyo kiai, kang kalau hormati, wabil khusus punyai syahid, kang kalau hormati, dan setoyo duriah, sopi, uswata, kang kalau hormati, sohibul fadilah wa sa'adah, yai Ahmad Asrori ingkang sampun rawuh Yai Wahab mangke insyaallah rawuh Yai Mustofa Bisri sedaya hadirin wal hadirat ingkang mulya saderenge kula matur panitiane pundi Kang Banser Kang speaker iku Depnorono. Niku ah niku sing dhuwur mawon Depnorono titik. Wancar kuping kula niki. Ampun riku. Enggokno ngono. Nah. Enggokno. Nah, iki sing. Nggih.
Pun, buatan teng kuping pun. Nek kula 10 menit pun kopok. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya diundang kalih. Pun boten nemen nek niku wong ana kebere pun boten paten nemen. Nggih, pun. Ah, pun. Menten napa? Dadi ngeten iki lha. Lakone menungso ngeten iki. Dadi menungso niku dipun ngendikaaken kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kabeh menungso lahir niku suci. Pun niku hukum dasar saking Allah. Tapi begitu wayahe urip lu mboten padha. Nggih ta? Kabeh bayi lahir niku padha. Tapi pas gede mboten padha. Pas mati mboten padha. Bar mati mboten padha. Jadi menungso niku padha. Tapi ora padha. Nek Kanjeng Nabi kan basarun laisakal basari. Lah menungso niku padha ning ya ora apa? Padha. Daya padha. Mesti lahir teko ibu lu menungso. Ora ono menungso lahir kok bapak ku ngoten niku. Menungso. Metune iku ya padha. Cuman ana sing lahiran, ana sing angkatan ngono ta. Nek lahiran niku normal metu dalane. Nek angkatan niku sesar. Mula bocah nek sesar niku mboten enten petone. Lha nggih. Bocah nek sesar niku mboten duwe weton, wong ora metu. Dan niku mboten iso di makabah. Mboten iso disantet wong. Itu aneh. Nggih, niku. Ya niki kono. Jadi onen kelahiran tanggal ono angkatan diangkat tahun niku. Jadi bejo wong nek lahir sesar niku mboten iso dipelet nih. Wetone apa? Ora ndek weton wong niku ora metu kok angkatan. Lagi padha kabeh iki. Tapi dawuhipun Allah niku jelas. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Senajan ngono iku mau menungso niku sing paling apik pun ora ono bayi sing apike ngalahno bayi menungso mboten enten. Bayi paling mulia niku mboten enten. Ora ono bayi kok nggarai wong sugih niku nek gak bayi menungso ra ene saking apike. Ngurusi popok mawon niku popoke bayi niku pabrik Pampers niku triliunan. Pabrik pakaian bayi niku triliunan. Niku saking apike menungso. Cilik niku anggere lahir mesti akeh sing ndelok niku menungso. Bayi wedhus ora pati ana sing ndelok. Nggih ta? Bayi menungso diingok-ingok, apike diambung-ambung. Sampai kadang bapak ini mboten kenal anak sapa iki. Wis saking apike bayi menungso. Ora iso mangan didulang. Menghasilkan industri makanan bayi ngurus bayi menungso niku mboten umum. Menghasilkan roda ekonomi dan gerakan yang luar biasa. Ora iso mlaku dituntun, ora iso ngomong dikerok emas ilate.
bayi menungso ngising dicewoki. Mbah, lu saking ngono bayi menungso apike kaya ngono ora ono. Wong menungso kok. Dadi mboten enten donya niki sing sak kurepe langit, sak lumahe bumi mulyane kaya bayi menungso. Tapi yang ngono mboten enten apes kaya bayi menungso. Mboten enten apes. Bayi kucing niku lahir seminggu wis mlayu dolan. Pomene bayi celeng. Bayi celeng grejel pun mlayu. Bayi menungso niku sangang wulan. Niku lho digelene pinggir pagar mati dirubung semut piye mater lho. Saking apes sih. Tapi nek pun gede ya mboten nenten sing ngalahno bayi menungso geragase. Cilik niku dipakani gedang banter sithik niku melet sereten. Nek pun gede aja meneh gedang aspal mlebu. Niku bayi menungso cor mlebu. Ambu sing paling wangi disemprot-semprot ya doyan. Ambu basin iki lho wis ngerti pojoke kuku niku basin. Duthek-utek ya diambus. Niku nek mboten bayi menungso mboten enten. Dadi cilik paling apes, tapi wong panjene paling apik begitu gede ya paling menangan. Mboten enten. Alas niku ketunggon singa niku lho mboten rusak. Parane menungso, alas cepu entek. Iwak niku sapira pintere nglangi, nek ketekan menungso entek. Dijaring, diputas, disetrum. Kula zaman mondok niku nate. Teng Blumbang niku enten iwak, mboten iso dicekel. Kula ngundang kanca kula cah 500 tak uyuhi bareng mendem iwake. Lha niku bayi menungso, ojo kaget. Sebab napa? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Niku nas saking Gusti Allah. Munyuk niku lho drijine mirip karo menungso, tapi ora ana munyuk iso cewek rene. Ora ana munyuk kok utek-utek upil, mboten enten. Tapi tangane menungso niki nek pun nyekel napa? Napa sing mboten telas? Gunung iki dibego entek. Lha niku menungso niku dawuh. Dadi sampeyan iki termasuk makhluk sing paling apik gaenane Gusti Allah. Terbaik niki wong paling apik. Nggih, tapi aja lali. Nasibun Allah summa radatnahu asfala safilin. Mengko terus suwe-suwe dadi elek sak elek-eleke elek. Maune didelok wong akeh lahir. Terus kuat diambung-ambung. Gitu, insyaallah elek. Sampai royokan ngambung. Bayar wae gelem. Tapi enteni kene nggih. Begitu suwidak munggah. Begitu suwidak munggah. Sampean tokno lho ora ono gelem ngambung. Nyono. Cilik belajar mengkurep sampai ngadeg. Mlaku. Engken suwe-suwe yo ora iso mlaku. Dengkule li. Linu, dadi elek. Meripat maune padhang suwe-suwe pa etang. Pipi maune kenceng suwe-suwe kewer ke kewer. Untu maune isi salak dikletak pecah. Engken tuwek-tuwek jadah dicokot untune copot. Lu sumarotatnau asfala safilin. Sampai engko mati batang menungso luwe aji batang iwak. Le batang iwak niku ibu-ibu mlayu-mlayu mek
kelambenan tok ngene terus nguber bakul iki Pak. Lah patang menungso mlayu wis nanti kubur kesuwen umurku. Nanti pendem, nanti pendem kok lewat kuburane. Iku dadi jerangkong. Lha iki dadi elek. Mun men delok artis-artis iku wahune gek nome masyaallah. Delok ngene. Begitu tuwek e padha. Untune copot yo ngiler. Lah, lan iki niku rumus pun jenengan wis mboten sah ndak mikir adat-adat. Tapi wonten jaminan. Saking Gusti Allah ana jaminan. Uang ora iso rodatnahu asfala safilin nganggo syarat. Ora iso dadi elek. Syarate napa? Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Dari kecoba wong sing iman tur kelakuane apik. Lho wong iku nek imane kuat kelakuane apik saleh salihat mboten enten kok dadi elek. Cilik dituntun-tuntun nggih. Tekan tuwek niku wong royokan nuntun. Buktine sinten? Yai Syahid. Lho, Yai Syahid tekan sepuh mlampah ning pasar royokan nuntun. Cilik didulang-dulang, begitu gede panganan ya ora kurang. Tekan sepuh sedaya santri royokan betake panganan niku aman wa amilus lihat mbok Yai Syahid alite misale diceboki kalih tiyang sepuhe begitu sepuh misale kok aku cewek ana santri royokan nyewoki niku aman wa amilus lihat niku lho. Berarti wong soleh niku masyaallah ora bakal ilang labete niku mboten bakal. Mulane sampeyan delok niku kiai-kiai sepuh niku nek sing iman kelakuane apik niku. Ya Allah, mlaku sak mlaku royokan nuntun cilikane dituntun. Cilik didulang-dulang gedhe sepuh kabeh royokan beto pangan cilik diambung-ambung tekan sepuh wong royokan ngambung. Wah, ya, tapi nek uang niku kelakuane elek. Ayo amen telok mlaku aja jepar-jepar ke tetanus. Lah, lha niku menungso. Amen telok niku aman wa amilu sholihat tidak berubah. Cilik lahir diparane wong kan gede tuwek omahe diparani uang cilik ya alit ngeten ya nggih alit wabeh pengen krung omongane apa to iki bocah kok meh katati tutuk tatiku sampe nek gak ngomong dikerok ilate nggih niku nek wong sae tekan sepuh pengendikane dinteni wong. Niku janjine Gusti Allah. Amanu wa amilus sholihat. Lho kok iso ngono? Amane aja kaget. Sebab wong niku nek saleh, wong niku nek apik, niku disenengi wong sak donya, wong sak akhir. Akhir makhluk akhirat ya seneng wong soleh, makhluk dunia ya seneng wong soleh. Bukti ini apa? Sampeyan bendino ndongakno wong wong soleh wa ala ibadillahis sholihin. Lho. Berarti bendino ini ono wong ndongakno wong soleh. Mulane tiang-tiang rumiyin niku amben weruh kiai. Niku mesti anake jalukno donga muga-muga dadi wangsa. Wong saleh yai dongaaken dadi lare sing saleh. Ora ana dongaaken dadi cah sugih ngene lho. Dongaaken dadi tiyang saleh. Lho niku wonten dasare. Sebab wong saleh niku dongaakno wong sak donya, dongaakno wong langit, wong donya. Mula wong saleh niku nggih ibarate power bank setrume mboten tau entek.
Mangkane wong saleh niku sebab setrume gak tau entek didongakno wong donya, maka energine wong saleh niku memancar ke sekeliling. Sekelilingnya mulano sampai ane sumpek atine wong kang soleh kumpu lana. Oh ayo jadi mulano wong soleh ini dikumpul sampe ndelok ngene tok, sampe ndelok wong soleh niku napa kok ganjaran atine seneng sampe ndelok wong soleh, padahal wong soleh niku lagi didongakno mesti ana wong salat sak donya. Ora bakal dalam setiap detik wong donya iki los sembayang. Sebab donya niki bulet. Dalam setiap detik pasti ana sing wa'ala ibadillahis salihin, mesti ana. Ora mungkin ora ana. Mulane wong soleh niku bahkan wis sedo niku energine mboten ical. Mulane sampean ngertos critane sinten niku Nabi Khidir kali Nabi Musa. Ana prau dibolongi nggih. Bolongi pruk ngoten niku. Nabi Musa komplain, "Lho kok iso dibolongi ya Khidir? Ora iku kok dirampas wong, tak bolongane cek karep sisan." Ana bocah cilik dipateni. Kok dipateni ya Khidir? Iku sesuk dadi ngerusak keluarga wong tuane dadi kafir. Terus njaluk ngombe sak kampung mboten diparingi, tapi malah dandani yo omah. Dandani omah. Lu bareng dandani omah ditakoni, "Lho kok malah omahe didandani wong njaluk ngombe mboten dikeki?" Iki ana cah cilik sing ditinggal wong tuane keki simpenan ning jero kene, wa kana abuhuma salihan. Saleh niku iso diwarisno, sampeyan aja sembrono. Mangkane tradisine wong Indonesia karo wong soleh, anake wong soleh, wong Indonesia niku open. Teng Arab mboten di bapakne tok. Tepundi-pundi dia nang Indonesia wong soleh dikancani. Lha lho mila teng Indonesia niki barokah mboten umum. Soale wong soleh niku barokah. Barokah uripe wong soleh barokah, sebab wong soleh teng Indonesia niku pinter nggih. Monggo jawab sing rawuh. Oh nggih, wong soleh teng Indonesia, ya Allah Kiai Alif nih. Kula tau dilono kalau Kiai Sarabudir, ono Kiai gedhe, ono Kiai cilik. Kula iki kepikir. Nggih, Kiai Sarabudir, nggih. Nggih, mohon. Tak kira suwe mboten panggih jenengan pun tambah gedhe tibae sik padha cilik. Mumpung durung kula dikoceloki, tak koceloki sik. Ya Allah, tak mboten panggih. Sehat, Kiai. Nah, jadi wong soleh niku didongakno wong sak donya, menghasilkan energi kebaikan yang luar biasa. Mula akhire wong Indonesia sing soleh niku mboten medit. Wong soleh Indonesia niku wong paling loman nih wong soleh. Kesolehannya barokai liyane. Lha niku onone ing Indonesia tok. Aman pengin ra. Betapa wong Indonesia niki nek saleh, salehe mboten dipek dhewe. Contoh, iki tak kei conto. Mula ana Indonesia niku tambah apik. Wong saleh ndonga. Nggih tiyang saleh ndonga. Kudune kan ndonga iki meneng mawon wong saleh sampe semono. Mboten teng Indonesia nek tiyang saleh ndonga ngejak liyane aku tak ndonga sampean melok amin ya. Tuh, akhire nang Indonesia niku wong saleh nek ndonga liyane melu amin. Lemulane sing liyane kan mboten nek ndonga ijen nek santri Indonesia asli niku wong saleh mesti barokah liyane. Ndonga sing kudune ijen. Amin. Liyane amin.
senajan mungkin pun kebegelan, amin. Lu akhirnya wong soleh ndonga ngejak liyane barokah bareng-bareng. Bareng sing ndonga kok tambah kathah. Wong soleh kanggon panggonane tambah sempit, dijak teng alun-alun Rembang. Akhirnya ono Rembang istighosah. Akhirnya budal mriko. Akhirnya sing maune kesolehane wong siji mlaku teng lapangan Rembang. Akhirnya sing duwe kolbak kolbake payu ngangkut penumpang istighosah. Dibiayai wong istighosah, disangoni sopire, duwe barokah. Dige mulih bayar SPP, anake bayar SPP, duwe barokah, ilmune manfaat. Iku dereng tekan lapangan. Lek pun dugi lapangan, wong dodol tahu, dodol bakso, nyambut wong istighosah, bakul tahu payu, duwe barokah, wong sing nukoni wong istighosah. Roda ekonomi berputar barokah kabeh, sing asale teko wong soleh ndonga. Tak. Nggih. Engko nek pun tekan mriko tukang gelaran-gelarane Pak Bayu. Oh niku gek conto. Lha mulane Indonesia niki barokahe iki wong panjenengane wong soleh niku ora medhit. Lha sebab wong soleh niku timbal baliknya luar biasa. Wong lungguh ngene tok wong soleh niku didongakno wala ibadillahis sholihin. Lha niku nek teng alur, mangkane di Indonesia tradisi wong soleh menyebar menjadi tradisi keberkahan bersama kelompok-kelompok mursid-mursid toreko nek ndonga bareng-bareng jenenge istighosah kubro. Wong soleh maca sholawat ala Muhammad bareng-bareng, akhirnya ngejak tonggo ini dijak jenengi sholawatan bareng sholawatan ora tambah saya tambah akeh masjid kono marhaban ya nurul aini marhaban jantal khusa ini Allah marhaban ini sakit ya? Sakit kok yo mau ndi mau sing mimpin selawatan mau gawe lagu sing ngrungokno gak iso nirokno. Mulane nek mimpin selawatan iki lagune sing lumrah sing umum dadi jamaah iso nirokno. Nek jamaah asrokol badru alaina yo asrokol badru alaina. Lah nek asrokol kaunuti aja gak iso nirokno. Nggih bener. Yo nggih kula tak rungokno teko jero iki. Warang gawe lagu ini ayo ra iso nirokno. Nggih, wonten niku ana sing ngoten niku. Masjid kono jamaah wong saleh gawe selawatan. Ya Rasulullah salamun alaik dadadek dadadek nggih lah. Ya Rafi'ah. Yo nyakal kan NU asli. Ada badaya duhai senangnya. Oke, ini selawatan. Engko ning masjid siji le meneh wong saleh selawatan ngejak tanggane. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Salam alaika. Anglia numpak. Kita lho. Ora niku. Akhirnya jamaah tiyang saleh niki wau kabeh melok ngrasakno oleh baro
barokah bareng wis nglumpuk kabeh, kabeh dijak nglumpuk wong sing melu tambah akeh, dijak berangkat teng alun-alun Rembang bareng wong soleh nglumpuk selawatan teng alun-alun Rembang onten namine Rembang bersolawat. Bersempen pun Rembang bersolawat teng mriko, sapa sing ora melu seneng? Bakul bakso yo seneng, bakul sepanduk seneng, bakul slayer yo seneng, barokah kabeh. Itu barokah wong soleh. Sampai bakul pancing lho seneng. Soale napa? Gagang pancingi payu ngubeng-ngubengno gendera. Jadi wong soleh niku barokah menyebar. Iku Indonesia. Niku payu kabeh apa? Kabeh ngrasakno. Akhire bakul pancing sing biasane ning pinggir kali ngene nek umpan entek kanggo taek, uripe barokah. Soale gagang pancinge payu, tekan ngomah nggo nyekolahno anak, tuku jajan ya jajane barokah. Lha niku sapa? Wala ibadillahi sholihin sing dipun paringaken dateng amanu wa amilus sholihat. Dadi mboten main-main wong soleh itu. Terus wong soleh ana Kanjeng Nabi lahir. Wis kene alhamdulillah Kanjeng Nabi lan mboten nek tiyang soleh. Ayo Kang mulut mulutan bareng pun mulutan tonggone melu peringatan maulid Nabi kabeh ngrasakno seneng. Bakul son sone payu, bakul tarup tarupe payu, bakul jeruk jeruke payu, bakul larutan larutane payu. Apa roda ekonomi bergerak karena apa? Kelakuane wong soleh sing apik. Niku di Indonesia. Jadi wong soleh itu menghasilkan gerakan sosial sing mboten umum gede ini. Mengke mulutan pinten. Tekoe bar ngono bar mulutan Isra Mi'raj. Akhirnya ruang-ruang wong sekolah sing ora tau nang pondok, mboten nate teng madrasah, nekani selawatan, nekani mulutan iso ngrungokno pengajian. Akhirnya wongi rukun, roda ekonomi berputar, pengetahuan masyarakat ditingkatkan. Engko Isra Mi'raj ngono maneh, ruahan ngono maneh. Lah, wong soleh Indonesia bener-bener kesolehannya nampak menyebar di masyarakat. Ora dipek dhewe, ora kaya saiki donga, ora ana donga tuntunan donga bareng-bareng, donga ijen mek ketop-ketop meneh. Makanya masyarakat sing milih kehidupan gak ada masyarakat ika kacau loh. Jadi tiang sedo nih sing sedo wong soleh tonggo nih ngelumpo enggak nih duwe anak soleh ngelumpo notong tonggo loh. Jadi mulai no wong sing wong soleh ku nih mati rame telung dino kumpul, pitung dino kumpul, satu dino ngelompok malih, setahun pisan khol. Lu koyongan ini setannya wong soleh lompok sampe dalam pengitin ini sampe ngelok ning jopo mau lu bakul pelembungan jejer-jejer, bakul rambutan, bakul katok, bakul simpak, bakul kutang, teko kabeh lu oleh barokah tiang soleh sing seto. Tadi tiang soleh ini pun seto barokah mulano aman wa amilu sholihat niku entuk derajat falahum ajrun ghairu mamnun. Ora bakal medhot mbok tekan mati lho uripe rame kuburane rame omahe rame kuburane rame lho kaya ngene iki. Rame nih kalau nggak terus, sing mendapatkan nikmat barokah wong soleh. Zaman telok, kita mulai ujung jalan sampai ujung jalan. Lingin ini gini setiap tempat bakul urip kabeh, orang sing mati. Terus mangke ziarah teng makame tiang
soleh saking Rembang ziarah dateng Surabaya, dateng Bangkalan, tilik guru-gurune tiang soleh solihin solihat diparani, akhirnya napa bis pariwisata Pak Payu. Lah yo ning makame para wali gowo bis iki mula wingi pas corona ra ana wong ziarah, bis bangkrut. Macet kehidupan macet ra nggih. Bangkrut kabeh. Terus mangke tekan makame para wali sampean delok nggih. Wong dodol sego nyambut tamune wali saleh. Lho niku wong pira kehidupan yang terjamin karena wong saleh niku. Dodol sego ning makam wali payu, dodol katok payu, tasbeh payu, sampe copet niku iso urip ning makame para wali. Bae kae kaya ngene iki lho ya delok. Betapa kehidupan terjaga, luar biasa. Niku dawuhipun Gusti Allah. Ora. Bojo kula. Tak kira sapa kula niku nek kambus. Mbok teko ndi karo aku wis mulai tekan pun ampu kula niku. Tenan tetane. Lho nggih, wis kono ae kono ae. Nah. Dene. Dados kita panjenengan sedaya masyaallah kabeh ngrasakno. Terus mangke nek pun teng makam niku nggih. Kita ndelok wong iso dirukunno kaya ngoten niku mboten enten nek mboten teng makam. Wong kok rukun beda-beda ngoten niku nggih. Rombongan sabis ngoten niku. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Niku dereng rampung, sabis teko meneh ning pojokan. Sing diwaca mboten padha. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mboten nenten sing kumpulan gentenan ngono nggih mboten. Engko terpojok kiyaine tuwa ila kadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Ya mboten nenten sing kumpulan sing fasih kiai ngono ya ora enek. Betapa rukun wayang niku teng makam. Wong saleh nggih. Terus bareng ngoten niku eneng siji teko. Mboten beto jamaah, ijenan jaketan mlitit ngoten niku. Dikira copet. Bareng ngono jakete dibuka isine speaker cilik. Rombongan saking alhamdulillah ditenggong teng bis. Rukunnya. Itu berangkat dari napa? Wong saleh sing ngetokno kesolehane untuk apa? Kemaslahatan umat. Kabeh barokah. Pun sampean delok. Lho. Lha terus wong saleh-saleh ning Indonesia niku. Nggih. Utuh melakukan gerakan-gerakan kaya ngoten niku. Mangkana wa amanu wa amilu sholihat niki tekan sedo luar biasa. Lah nek menungso niku kaya ngeten niki dados tiyang saleh kaya ngeten niki nggih terus paham terus ngeten niki terus sampai walahum ajrun ghairu mamnun mula sing didhawuhaken Allah bakal kedadian napa. Uwong nek lakone ngene pasti oleh nggon kados dawuh kawitan saderenge laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wonten dawuh watini wa zaitun wa qurisinina wa hadzal baladil amin. Nah, watin demi buah tin iki sumpah Allah ngangge simbol Nabi Nuh. Wa zaitun nganggo simbule Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Wa turi sinina nganggo simbule Nabi Musa. Lah, simbule Nabi Muhammad teng sumpah niku napa? Wa hadzal baladil amin dan demi bangsa dan negara yang aman. Lah nek menungsane kaya ngoten niku wau, napa bangsane mboten aman? Yo aman. Loh, kenapa di Indonesia muncul keamanan yang luar biasa? Tercipta wahadal baladil amin sebab menungsone niku wau wong saleh merupakan bagian dari perubahan masyarakat mulane bangsane aman.
Dan iku mlebu dawuh niku jejer wa halal baladil amin laqad khalaqnal insana fi aksani takun summa radadnahu asfala safilin. Lah nek menungsone rukun kaya ngoten niku anggar ana pengajian rukun, selawatan rukun. Lah sini bangsa negarane aman, lah wong bedino kumpul. Setiap kumpul kiai iso melakukan pendidikan datang masyarakat. Setiap pengajian kiai dipeseni, kiai niki musim terorisme. Niku kiai mesti ngomong terorisme. Akhirnya di forum-forume masyarakat gerakan anti radikalisme tersampaikan kalian para ulama. Akhirnya radikalisme di Indonesia tugel. Karena apa? Kabeh kiai di setiap pengajiane wong soleh niku wau ngendikake babakan terorisme. Bayar negaranya aman. Ono pengajian kiai ini pesen yai pesen titip kuru kuruna. Akhirnya kiai ini kabeh ngomong kuru kuruna. Tadi polisi TNI ing rasa no enak ono wong soleh yang mampu bikin gerakan sosial keagamaan koyo Indo nih jalane polisi TNI gawe dewe duwe gak cukup. Saiki anggaran sak pengajiane pinten? Ayo, nek mulutan niku sanggon ni 50 juta gak cukup. Niku durung sangune kiai ini. Lha gitu. Lah Indonesia itu selama 1 bulan niku full teng pundingen. Kuwi ku pirang triliun negara masyarakat membiayai keamanan bangsa dan negara. Jadi nek kiai-kiai santri kok bendino kubul waton minal iman niku mboten meneng tok, niku biayai negara dengan kegiatan-kegiatan keagamaan untuk membangun kerukunan, membangun rasa cinta pada bangsa dan negara. Lah buktine apa? Lho wong ziarah niku lho. Nek wong Rembang ziarah Surabaya, makame Mbah Ngampel, mesti seneng Surabaya. Coba ngono makame Mbah Ngampel. Wong Kemadu ziarah teng Jombang teng makame Gus Dur mesti seneng karo tanah Jombang. Ziarah Cirebon mesti seneng karo tanah Cirebon ono makame Sunan Gunung Jati. Kon ngebom Cirebon yo ora wani wong ono makame Sunan Gunung Jati. Maka seluruh orang-orang yang ziarah ke makam wali tidak mungkin berani bikin kekacauan di makam para wali. Karena apa? Di situ adalah tempat gurunya. Mulo ra ono teroris Indonesia teko santri, sebagian besar 90% teroris mesti ora seneng ziarah kubur. Dudlon, lha niku lho. Iki kudu tak jelasno mumpung ono TNI Polri iki. Yen lho mulanno NU niku masyaallah meneng gak ada omong-omong tapi menjaga kebersamaan dan perdamaian lho wonge mendino dikelompokno kok. Lah makanya bangsa dan negaranya terjamin terjadi namanya baladil amin negara yang aman. Lah nek menungsone ndonga wis ora gelem bareng-bareng ijen-ijen. Lah dirukono carane piye? Ya wis beda. Mulutan wis ora ngumpul, ana wong mati ora ngumpul, ziarah ora. Apa yang terjadi? Perpecahan luar biasa. Mangane karena wong soleh berkembang menjadi bagian-bagian dari perubahan dan itu dipilih karo ulama-ulama Indonesia, dino niki wong Indonesia menikmati. Sesuk ora patek sungkan nek kepanggih Kanjeng Nabi. Sebab napa? Islam sak sambune ditinggal kali Kanjeng Nabi. Sing teng Afrika yo macet, sing teng Rusia yo macet, sing teng Eropa yo macet, sing teng Cina yo macet, tapi sing teng Indonesia berkembang, berubah menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia hari ini ada di Indonesia. Lha niku bahasa dhewe dadi aja dikira masjid paling akeh dina iki Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Wong apal Quran paling akeh Indonesia. Ono ayo wong salat paling akeh Indonesia. Organisasi Islam terbesar di dunia ada di Indonesia namanya Nahdlatul Ulama sa'abad.
Lu tepuk kok gak banter, gak usah sungkan-sungkan. Mbok tangane kok isin. Dengeran lah. Jadi dikira terus kene iki meneng ngono mboten. Jadi sudah teruji. Indonesia ini gerakan aman wa amil sholihat Indonesia. Napa malih terus ana yai syahid. Ana apa wae alhamdulillah. La ilaha illallah. Nang donya niku nameng setunggal. Ana sing ora tau dilalekno karo Gusti Allah. Sopo wong sing mesti dirungokno pangeran niku wong sing muji syukur dateng Allah sing muni alhamdulillah niku pun janji sami Allahu liman. Demulane ya saiki kedongane mandi. Wong apa-apa alhamdulillah. Lek Gusti Allah niku mesti ngrungokno wong sing muji sami Allahu liman. Amin. Jadi komplit. Apa-apa? Allah wa ala ibadillah sholihin ya oleh sampe Allah liman hamita ya mesti oleh sampe gak iso gak kuat sampean. Ono apa gak enak ya alhamdulillah sampe ono pondok alhamdulillah. Ayo saleh nang Indonesia. Dadi ojo kaget. Akhirnya kita mampu bikin bangsa ini semakin rukun. Mulu sampean hati-hati. Nek ono wong ngaku soleh tapi tidak mampu membangun kesolehannya untuk kebersamaan opo-opo ijen ngaku soleh tapi nek ono dungo ijen selawat ora iku rawuh soleh. Sebab soleh niku kumpule keapian, soleh niku kumpule khair Hasan Husain Jamal Jamil Soheh Toyib niku soleh. Mulane soleh niku pantes. Dari wala ibadillahi sholihin aman wa amilus sholihat. Mulane ana ana wong apa-apa aja mati. Wong mati aja kumpul. Karena tuntunane. Apa wong mati kok dadak utang-utang barang. Ana sing mati. Lha niku ya dirungokno niku enak. Dirungokno enak tapi ora pantes. Lha wong ibuke bapake mati kok utang gak oleh. Wong kowe lahir lho diutang-utang no. Utang-utang no, bayar SPP ora iso niku utang tandur. Utang derep. Engko tak utangno sik le, oke arep sekolah. Lho uripe awak dhewe lho diutangno wong tuwa. Lho kok begitu wong tuwa mati utang gak oleh. Enak dirungokno tapi kalimat ngono iku ora apik. Nggih, Mas. Lha mulane masih go sopi gak patek di dhuwit yo. Khole Mbah Said ya digedhe-gedhekno. Senajan sone utang apa-apa ya urusane dhewe. Mulane dene nek sampean kok gak tega. Yo ewang ngono. Nek tega ya wis mule. Lha utang. Utang-utang barang ini ono sono ini utang-utang barang. Lah dipikir tapi gayane kok sopis guyang-guyung. Enggak, wong wala tim salihin ya tau. Ya tu lah dadi anak saleh pengin donga, donga eno. Oh. Jadi ku mlano Indonesia ni kabeh dijogo. Hari ini terjaga makane rukun. Lha niku saking niku wau, wa hadzal baladil amin terpenuhi. Mangkane TNI Polri nek ana sing ajaran sing misah wong terus sampean parani terus arep dadi apa? Ngapa dadi apa? Lho. Suriah jebol, dadi jebol karena itu. Ngene rukun. Terus dadi siji ana. Akhire bareng wong soleh niki sedaya dipun klempakaken selalu agama mengumpulkan orang. Kabeh dawuhe Nabi ditutno teng Indonesia. Akhire wong Indonesia iso dititipno kabeh dateng Kanjeng Nabi, selawatan dititipno Nabi, mulutan dititipno Nabi. Sampai ora ana apa-apa. Bedane apa dadekke siji kaya dawuhe Kanjeng Nabi. Nabi nameng dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayati. Sira kabeh pemimpin kudu urip saling tanggung jawab. Akhirnya wong Indonesia dijenengke kaya dawuh Nabi, ra'iyah kaya wong urip sing tanggung jawab.
Jawab lah, mula wong Indonesia niku jenenge rakyat sing diserap teng bahasa kita dados rakyat. Rakyat niku dawuhe Nabi sanes dawuhe PKI mboten. Rakyat niku kalimate Kanjeng Nabi. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat rakyat untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indo. Insyaallah mulo kiai-kiai niku yo kabeh dijak rukun. Beda agama saling tanggung jawab lakum dinukum bali adil. Niku mulane kiai-kiai enak. Nang Indonesia rakyat nek ngumpul namine musyarakah. Mulo wong Indonesia darani masyarakat. Nek beda paham wasyawirhum fil amri mulo ono kalimat musyawarah. Dan itu tidak hanya dalam pembicaraan tapi tertulis dalam landasan bernegara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Jadi ini arep ndelok bangsa paling sunni paling sunnah ya Indo. Ya golek ana liyane nek sampean roh ayo endi negara sing menyebut warganya dengan sebutan rakyat me Indo. Indonesia mangkakno barokahe awak dhewe napa Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Gila ngono iku ra mbok syukuri. Akhirnya enak lah wong Islam ya arep lah apa ya adzan jam piro ya enak. Apa-apa enak. Wong salehe pinter sampai sembahyang mawon ngenteni tangga. Tanggane nek gak Indonesia gak ono. Adzan zuhur mesti ini setengah rolas iso mundur setengah telu biasa. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ngene rung teko Robana ya Robana. Urung teko-teko ana loro teko ning kamar mandi epek-epek ngono. Wudu dinteni wah alhamdulillah makmumku teko. Dadek gak mlebu masjid rokokan. Mana kiai ini ya sing sabar tombo hati wong pegel yang nambah niat ini dewe nge nge warang nge gak kuat ngempet ura teko-teko manggel diurugi anjang-anjang nge jerewat ini kune gak Indonesia kano akhirnya nopo kehidupan agama di Indonesia berjalan lestari dan kita merasakan nikmate duwe agamane Allah duwe bangsa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutakhorijin wal mutakhorijat sesepuh ini sepuh sedoyo ingkang kita tanda amaken moido hasanah ingkang koko kali badhe kasampaaken dumateng panjenenganipun al mukarrom Kyai Haji Said Aqil Asrori dumateng beliau. Oh,
Oh,